Bismillahirrahmanirrahim. Am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab. Am lahum mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab. Jundum ma hunalika mahzumum minal ahzab. Am indahum ana iku ana sandinge kufar khazainu rahmati rabbika utahe pira-pira gudange rahmate pangeran sira. Al azizi kang menangan ayul ghalibi tegese sifate Allah kang menangan al wahabi kang akeh paringi. Kathah peparing minan nubuwati saking maringi kenabian wa ghairi hal yang yane nubuwah. Fayuk tunaha mongko maringi sapa kufar ha ing nubuwah man ing wong sau kang ngarepno sapa kufar ing man. Amlahu monote tetep kedhe kufar mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan perkara benahuma kang antarané samawat lan ardh. Inza amu lamun ngeklaim utawa lamun nyangka sapa ngakeh dalika ing mulkas samawati wal ardi. Fal yartaqu fil asbab. Mbok yo padha munggah sapa kufar fil asbab ing dalem pira-pira dalane langit. Sifate asbab al musilati kang numekakno ila samai maring langit. Fayak tu mongko teka sapa kufar di wahyi klan gowo wahyu. Fayak khusus mongko tertentokno sapa kufar di klan wahyu man ing wong. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Wa amti am fil maudhi ini dalam panggonan loro bi makna hamzatil ingkari lan makna hamzah ingkar. Jundumma utawi wong kafiru pasukan sing eter, pasukan sing sepele. Jundumma utawi wong kafiru pasukan sing eter, sing sepele. Cara iki kuno maknane eter sepele. Hum tegese uti kufaru juntun pasukan hakirun kang ino, kang sepele. Hum tegese uti kufaru juntun pasukan hakirun kang ino, kang sepele. Hunalika ing dalem kono-kono panggonan fi takdzibihim tegese ing dalem oleh gorono kufar laka maring sira Muhammad. Wes sepele mahzumun tur dikalahno. Te lafat mahzum sifat jundun dadi sifate lafat jundun. Dikalahno minal ahzabi sang pira-pira pasukan. Sifat jundun utawi lafat ahzab sifate lafat jundun enten kan maneh. Macane amun sifat jundun ya tetep sifat jundun yaiku sifate lafat jundun enten kan maneh. Ekal ajnati kau jenis pira-pira pasukan min jisil ahzab sanging jenis pira-pira koalisi pasukan bareng-bareng al munhazibina kang koalisi kabeh kang napa berkawan kabeh utawa kang sepakat kabeh alal anbiya ing atase pira-pira nabi qabla kastinge sira. Wa ulai ka temungkon-mungkon ahzab qad tuhiru teman-teman den kalano sapa ulai wa uhliku lan den rusak sapa ulai ka. Fakadha mongko kaya mengkene nuhliku bakar rusak ingsun. Fakadha mongko kaya mengkene nuhliku bakar rusak ingsun haula ing kono-kono kafir Mekah. Kadzabat korona qablam sedurunge kafir Mekah sapa kaum Nuhin kaum Nabi Nuh. Taknisu kaumen ute nak nisna lafat kaumin. Iku bitibari makna kelam ngitung makna kan kadzabat dikai taknis. Wa adunan korona sapa kaum Ad wa Fir'aun lan korona sapa Fir'aun. Sifate Fir'aun dul autadi kang duweni pira-pira patok tiang niku. Kana ana sapa Fir'aun yatidu iku matoki sapa Fir'aun likul liman maring saben-saben wong. Yakhdo bukan muring-muring sapa Fir'aun ali ing atase man arba'ata autadin kelawan papat pira-pira patok. Ya sudu kang nyancan sapa Fir'aun ilaiha maring arba'ati autadin yadehi ing tangan lorone wong sing dimurkai Fir'aun, wari jlehi lan sikil lorone wong wa yu'adzi bulan nyiksa sapa Fir'aun ku ing man. Wa samudu lan gorohno sapa kaum Samud wa qaum Lut lan kaum Nabi Lut wa ashabul aikati lan penduduk daerah alas Hoidoti tegese daerah hutan lebat. Hoidah maknane wa hum te daerah Hoidah iku kaum Syuaib iku kaum Nabi Syuaib alaihi salam. Ulai kaute mengkon-mengkon kabeh wa al-ahzabu pira-pira pasukan sing lawan Nabi. Ingkulun ora ana tawe saben-saben suci makulun tegese ora ana saben-saben suci minal ahzab sing pira-pira pasukan illa kadzdzaba. Kecuali gorono sapa kulun ar-rusula ing pira-pira rusul. Li annahum gorono sak temene para wong akeh ida kadzabu nalikane gorono sapa wong akeh wahidan ing salah siji minhum sanging para rusul. Fakat kadzabu mongko teman-teman gorono sapa wong akeh jami'ahum min sakabehane rusul. Gorono satu rasul sama dengan gorokan semua rasul. Li anna da'watahum karena saat temene dakwah para rasul ku wahidatin wis siji
Wa ya te wahidah iku dakwah tauhid wa ajaran tauhid iku dakwah tauhid wa ajaran tauhid. Fa hakka mongko dadi nyata wajib dadi nyata apa iko apa siksa ingsun. Wa ma yang zurulan orang ngenteni ayan tadiru dise orang ngenteni sapa ula mungkon-mungkon kafir Mekah iku faru Mekah ila sehatan kecuali ing sabunguan wahidatan ing siji. Ya ta sayhatul wahidah nafkhatul kiamat iku bunguan dina kiamat. Tukhillu kang iso manggon napa nafkha utawa kang nurun napa nafkha bihim ing wong akeh nurun aladzab ing siksa. Malah min fawaq. Ora ana tetep kedhe min fawaq ente kesempatan balik fathil fa lan fathil fa wa dhammiha lan dhamma fa min fawaq. Min fawaqin utawa fawaqin rujuken tegese gak dihak kembali. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar lamana zala semangsane tumurun apa dawuh fa amman utiya kitabu bi yamini. Ngucape kufar robbana ajilana. Robbana do pengiran kita ajil kula aturi nyegerakno panjenengan utawa nyepetno panjenengan ana maring kita. Jenengan nyepetno kitona ing jatah kita. Kita ba'amalina. Tegese kitabe catatan-catatan kita qabla yaumil hisab sedurunge terjadi kiamat. Kalau padha ngucap sapa kufar dalika ing mengkono-mengkono pengucapan oleh ngucap istihzaan krana ngene. Qala dawu sapa wa ta'ala isbir ala ma yaqulun. Ketika Nabi ngalami penghinaan seperti itu dinasihati Allah, isbir sabar sira Muhammad alama ing atase perkara yaqulun kang ngucap sapa kufar ing ma. Waskur lan sira Muhammad, waskur lan ilinga sira Muhammad abdana ing kawula kita rupane Daud Nabi Daud dal aiti kang duweni kekuatan. Maknane ayil kuwati tegese di kekuatan fil ibadati ing dalam ibadah. Karena orang sapa Nabi Dawud ya sunu poso sapa Dawud yaman ing sedina wa yuftir lan moka sapa Dawud yaman ing sedina. Wa yakum lan jumeneng sapa Nabi Dawud isfalaili ing separo malam wa yanamu lan turu sapa Dawud sulusau ing sepertiga malam. Wa yakum lan jumeneng meneh sapa Dawud sudusau ing sepername malam. Innahu awwab. Inna usatane Nabi Dawud awwabun banget balikene pangeran. Selalu orientasine balikene pangeran. Roja'un tegese akeh bali ila mardotillah maring golek ridane Allah Ta'ala. Pun kula tresno niki cerita Nabi Dawud. Inna saat temne ingsun Allah sakhorna ngatur ingsun aljibala ing gunung. Ma'ahu sertane Dawud ta'atur yusabbihna. Engkang maca tasbih apa jibal. Inna saat temne ingsun Allah sakhorna iku ngatur ingsun aljibala ing pira-pira gunung ma'ahu sertane Dawud ta'atur yusabbihna. Engkang maca tasbih sapa jibal apa jibal bitasbihi lan maca tasbih Nabi Dawud. Bil asyi ing dalem wektu bengi utawa wektu sore wektu salat isya tegese wektu salat isya wal isyraqi lan wektu duha. Wektu salat duha tegese wektu salat duha. Bahwa te wektu salat duha wa te wektu salat duha iku antusyrika. Yen to jumlah apa asam srengenge. Waya tanah halan dadi puncak apa dawa padange sames. Wa tayrolan ingsun ngatur ing manuk wasakhorna. Tegese ngatur ingsun atoyro ing manuk tak atur mahsyuratan hale ingkang terkumpul. Masmu'atan tegese dikumpul kabeh ilahi marani Daud. Usabbihu maca tasbih apa at-tayr ma'ahu sertane Daud. Kullul lahu awwab. Kullun saben-saben suci minal jibali saking gunung wa tayri lan manuk lahu maring Daud iku awwab nurut kabeh. Roja'un tegese bali kabeh la taati maring taat Nabi Dawud taat ditasbihi lan di kon maca tasbih. Wa syadatna lan nguatna sapa ingsun mulkahu ing kerajaane Nabi Dawud kawainahu tegese nguatna ingsun ing Nabi Dawud bil harsi lan pasukan sing jaga wal junudi lan tentara. Wa kana lan ana apa Nabi Dawud wa kana lan ana sapa Nabi Dawud yakhrusu iku jaga. Wa kana lan ana sapa Nabi Dawud yakhrusu jaga mikhrabahu ing nggon salate Nabi Dawud. Fi kulli lailatin ing saben-saben bengi sapa salah sunah sapa wong 30 apane al-farajulun sewune wong lanang. Wa atainahu hikmah. Wa atena lan paring ingsun ku ing Nabi Dawud al-hikmah ta hikmah nubuwat tegese kenabian wal isobata lan bener fil umuri ing dalam pira-pira urusan. Wa fasral khitabi lan Nabi Dawud tak pae rezeki wong sing cakap memberi penjelasan atau nggawe penjelasan sing jaspleng cara ki kuno nak nerangno iku langsung jaspleng memahamkan ail bayan tegese penjelasan asyafia kang marno ail bayan tegese tak paringi kemampuan menjelaskan asyafia ingkang marno fi kulli qasdin ing dalam saben-saben tujuan. Mungkin kula terangno mulai am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab terus am lahum mulkus samawati wal ardh wa falyartaku bil asbab.
Terus ngeten ya, tak warai ilmu logika ya. Jadi orang kafir atau orang ateis atau orang yang mengingkari nabi itu selalu menuntut satu logika yang dipakai ukuran kebenaran, ya, yang dipakai ukuran apa? Kebenaran. Dan itu seorang nabi gak boleh terprovokasi. Ya, seorang nabi atau ulama atau siapa saja yang jadi orang baik gak boleh terprovokasi. Misalnya ngeten. Muhammad nak pancen wong ditangekno saka kubur, saiki Kusoi utawa Adnan utawa mbah-mbahmu tangekno. Nak pancen iku nyata-nyata iso tangi, berarti ya memang tangi saka kubur itu sesuatu sing mungkin. Itu sing disebut faktu bi abaina in kuntum shadiqin. Kalau coba orang-orang sudah mati itu hidupkan lagi. Kalau itu ya, berarti kamu benar. Nah, pertanyaannya adalah bikin kebenaran seperti itu kan mereka yang bikin aturan, apa? Tapi kenapa kewajibannya kepada Nabi? Mana kena terprovokasi, itu ya kafir bisa. Mana ada wong khusuk gampang murtad itu di situ. Mesti khusuk sih nggak senang ilmu gampang murtad karena terprovokasi oleh ukuran sing dibikin orang dolim. Saya lagi ini pulpen saya warna apa? Putih ya. Nggak dengar ini warna apa? Putih. Kemudian saya bilang, karena saya punya otoritas kekuatan, saya bilang pulpen ini bisa saya hancurkan, sehancur-hancurnya. Yang tak omong itu semut. Terus dari semut mukhal, korban atas kok iso. Saya ngomong berdasar kemampuan saya, semut darani mukhal berdasar keterbatasan semut. Sebetulnya ketika orang kafir bilang orang yang sudah mati lumat menjadi tanah gak mungkin bangun lagi, itu berdasar kekuasaan siapa? Berdasar keterbatasan orang-orang apa? Kafir. Padahal keterbatasan mereka tidak masalah nopo membangkitkan sangka kubur. Masya gawe menuso mereka juga gak bisa. Tapi aneh, menuso sing sudah wujud dianggap lazim. Padahal mereka pun tidak bisa mewujud. Tapi wong sing dadi lemah diinformasikan Nabi, nah itu sebentangi meneh mereka tidak percaya. Padahal Nabi gak pernah bilang itu atas kemampuan Nabi, tapi kemampuan zat yang menciptakan. Kecuali Nabi ngomong ini. Aku iku iso nangekno wong saka kubur. Lah itu bisa digugat, buktikan Muhammad tangekno. Dari awal Nabi kan tidak pernah mengklaim demikian. Nabi ngendikan kemampuan Allah itu bisa membangkitkan orang dari kubur. Lah nek kemampuane Allah wis terbukti, yaiku anane manusa iku saka tanah ternyata bisa jadi manusia. Paham nggih? Sebab itu provokasi seperti ini itu enggak boleh kita terjebak. Kalau terjebak kita ikut kafir. Ya mau misalnya wong itu percaya kiai nak dengar wong jari kiai para pangeran jasa kanggo anak aku dadi bupati bareng ramanti jari ra para pangeran. Yo repot waktu gale pulpen ini putih. Nak aku dong aku mandi berarti pulpen ini putih. Nak dong aku ra mandi berarti pulpen iki ireng. Iku kan wong gendeng kan gak ono hubungane, ada hubungannya ndak? Ndak ada. 1 ditambah 1 tetap 2. Cek Kanjeng Nabi iso nangekno wong kok kubur cek tidak. Tapi banyak orang khusyuk yang kurang belajar. Logika yang dibangun wong kafir itu memprovokasi sehingga sebagian sampai menjadi murtad. Maka yang bisa menjaga iman itu hanya satu, yaitu ilmu. Ya saya ulang lagi hanya apa? Contoh paling gampang itu kasus Nasa Mansur. Kanjeng Nabi tesih sugeng, masih hidup Nabi. Pernah sholat ke Ka'bah, terus dipindah ke Baitul Maqdis 16 bulan, kemudian pindah lagi ke Ka'bah. Itu orang-orang Yahudi cara provokasi gini, umzur ila Muhammad tahayyara fi din. Delok Muhammad ku bingung gawe agama. Kadang tertarik Ka'bah, kadang tertarik Baitul. Mereka membahasakan tahayyara bahwa Nasa Mansur itu masalah kebingungan. Akhirnya zaman itu banyak yang murtad karena terprovokasi omongane wong kafir nak Nasa Mansur masalah nopo bingung. Masalah tangis sangka kubur itu banyak orang Islam sing imane lemah. Coba ya Rasulullah buktikan kalau tangi kubur itu mungkin. Kok jenengan lampahi nak menawa dadi imane wong kafir. Itu du'afaul muslimin. Tentu yang aku ya tidak tertarik. Kenapa du'afaul muslimin tertarik? Karena cara berpikir wong kafir gawe ukuran kebenaran nak tangi sangka kubur tenang berarti saiki wong mati iso ditangekno Muhammad. Nak Muhammad iso berarti iso benten.
Kalau itu dituruti berarti bikin logika berbalik. Dari awal Nabi kan nggak pernah mengklaim kalau kemampuan itu dari dirinya, tapi kemampuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tuntutan itu tidak pada tempatnya. Nabi ora tau ngeklaim nak iso nangekno wong kok kubur kok dituntut kok nangekno wong kok kubur. Tapi itu menjadi orang itu kayak Muhammad nyatane ra iso berarti ra tenan. Lho dari awal Nabi kan enggak pernah mengklaim kalau itu kekuatannya. Nabi mengatakan Allah bisa membangkitkan orang dari kubur. Nah buktinya apa? Ya buktinya Allah punya kemampuan menciptakan manusia dari ketiadaan. Ya wong kudu ngalim nganti ngene. Nek ora iku bahaya. Mergo nek ora terus gawe ukuran kebenaran, nyatane Muhammad ra iso, Abdul Qadir gak iso, Imam Ghazali ra iso. Jarene hebat. Yo repot nak hebat nganggo ukuran peminta. Kiai hebat nak ndongakno aku dhuwit ceblok kok langit, ya terus repot nganggo ukuran. Sesuk kiai hebat ku nak sing ndongakno aku wayo ukun kabeh. Yo repot ukuran-ukuran. Lah saiki wakeh kiai terprovokasi seperti itu, anggere ana penggemar ini maksud dungo manting-manting nangis saya kalau rasudi yakin rasudi, gak seneng Allah repot. Aku jadi kiai ngajari wong sujud yang pangeran, ngajari wong maca tasbih, ngajari wong seneng pangeran. Kok terus dituntut Gus nak bukti ajaran iku bener aku dongakno dadi bupati. Lah kira ana takwa wis kok ribet. Orang itu harus sekeras saya dalam bab ini. Mari itu kurang ajar. Sebab itu di bab seperti itu Allah sering duka kul aminu bihi aula wes iman ke orang itu urusan gak penting karena mereka nuntutnya berlebih dan itu kita harus melawan. Kalau ndak ukuran itu akan selalu dipakai mereka ya mau faktu bi abaina in kuntum shadiqin. Kalau orang itu bisa bangkit dari kubur, buktikan Muhammad orang yang sudah mati itu bangkitkan. Nanti tak tanya ajaran kamu benar apa salah. Lho mosok ajaran pentingnya nyembah Allah, nyembah sing gawe perlu diuji. Enggak. Nguji tok itu satu kebodohan. Coba ajaran 1 tambah 1 2 itu perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran kalau manusia harus menyembah Tuhannya perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran bahwa Allah kuasa atas segala hal butuh diuji enggak? Enggak kan? Tapi mereka memprovokasi supaya ajaran itu dievaluasi lewat ujian yang memberatkan Nabi. Iku wong kok tangi sapa? Kubur. Lah apa terprovokasi melok kafir. Murtad. Mana wong kudu ana alim. Wes kudu ana alim. Coba khusyuk tok. Iya ya. Muhammad nyatane ra iso melok kafir. Mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasik. Wong alim fasik ngrusak donya, tapi luwih rusak wong khusyuk, Bu. Surga sawangane khusyuk nak omongan kudu dindel jebule bodhone gak karuan. Itikaf ning masjid sawi nak omongan hati-hati. Liwat yo ngapunten badhe liwat. Tapi jebule giyo kira karuan. Ini bahaya karena sekali fatwa seakan-akan dia orang padahal omongannya sama sekali gak berbau ilmi. Itu bahaya. Mulane fasadun kabirun alimun mutahaddi. Rusak besar nek ana wong alim fasik. Tapi wa akbar min sing kowe rusak Islam wong bodoh sing ahli ibadah. Mutanasik ku ahli musuh ahli. Karena pasti terprovokasi. Zaman sahabat ya ada banyak yang soleh, tapi kemudian ketika ada nasa mansuh dia ngomongin Yahudi, delok le wong sing mbok nut Muhammad. Agamane ku bingung. Bar madhep Ka'bah, madhep Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah ne. Dadi dekne wis cari-cari format. Kok mbok nut tuh piye? Sedangkan iya ya, Muhammad. Tapi kalau orang yang dengan ilmu, mesti ini kan digugat. Ya masalahnya apa nak ngono tenan? Wong Kanjeng Nabi wae pangeran memang kon madhep Ka'bah, kon madhep Baitul Maqdis, kon madhep Ka'bah nek wong Nabi posisine makmur diperintah. Jadi gak di kesempatan bingung, sing bingung kan kowe. Kan selesai. Juga tuh gale kowe ra melok di awakku terus protes. Gus bak kenapa ora ditampa sowanan? Nek disowani kowe dhewe, umumno nek kowe gelem disowani. Lah apa ngatur aku? Jadi orang itu sering memaksakan pikirannya terhadap orang lain. Ini ku bahaya. Tuh gale kowe bayangno. Bojoku orang nurut be aku kurang apa? Lha kan cincah goblok, kurang nem dhewe ra roh. Kurang ya kurang ganteng, kurang sugih, kurang macam-macam. Malah takok. Wong kok ora kurang iki bocah kok goblok. Ya padha.
Gus Bak kenapa kok angel sowanan? Lha kuwi alasane wae ra roh kok menduga-duga. Nak takok, nak gugat-gugat sing jelas. Nak kowe gugat gak apa-apa. Wong kira ono jawab. Nak kowe takok ya sing sopan, takok iso sopan. Ngapunten Gus badhe takok. Kenapa jenengan ora nampa sowanan? Mergo aku seneng ngaji, sekali ada yang sowan, semua orang merasa dekat. Dan itu repot. Yang misalnya kabeh sowan 10 menitan pengen sak menit lagi. Ono ku lapure mesti utang. Pilkada. Wes pokoknya sementing rata-rata hadun nafsi apa kepentingan agama kira-kira. Hadun nafsi. Mau dukun. Enak ketemu pas ngaji ini kan jelas. Hubungannya ulama dengan umat adalah ngaji. Itu jelas hadisnya jelas. Ora ono hadis hubungan ulama mbek kiai iku sowan. Sing ono khilafud dzikr apa? Majelis ilmu. Jadi saya ulang lagi ya, Anda jangan pernah terprovokasi oleh orang yang membuat ukuran kebenaran dengan semau gue. Gue gawe kebenaran hakiki sing diridani Allah Subhanahu. Lah nek nuruti ngono yo zaman PKI yo protes wong Islam wane. Sing batal ngentut bokonge wis dibudoni raine ora ono bare. Mulane sekali-kali ke ngrungokno omongane PKI wah terus lucu. Nah sama. Wong Nabi ku mau cerita zat sing gawe kowe sangka lemah, zat sing gawe kowe sangka tanah itu berkemampuan mengubah lagi setelah kamu jadi tanah menjadi manusia. Logika ini kan sambung karena zat yang punya kemampuan menciptakan dari tanah tentu punya kemampuan setelah jadi tanah menjadi manusia. Terus bareng ngono Nabi itu buktine ndi majae jajal lakoni lho. Nabi gak tau ngeklaim iso kok dikon lakoni. Paham? Aneh to ora? Aneh. Itu kalian misalnya Ruhin Gundul ngomongin deh, rambutku iki sok ben iso tukul meneh. Jajal tukul saiki lho dhewe ora muni nak ape iso tukul. Mau dekne cerita nak sok ben iku kritinge. Tukul meneh. Terus dituntut jajal tukul saiki. Cara kowe dikono kan mbok juwat terus mbok terang. Kira-kira juwat terus. Mergo dekne ra nabi, nak nabi diterang. Jadi, lalu kalau nak maca Quran itu kudu muring-muring, maksudnya bayang wong kafir cek goblok. Tapi wong khusuk-khusuk sebagian itu terprovokasi. Khusuk sing bila ilmin, saya ulang itu khusuk sing bila ilmin. Makanya khusuk itu sering dikritik di bab ilmu ya. Jokowi terus ra khusuk. Khusuk di bab ilmu dan dikritik, termasuk Sidina Ali. Nazoman itu sebetulnya makalahnya Sidina Ali, cuma dinadzomna oleh ulama. Jadi tagnya begini, Sidina Ali nanti tuh ketika beliau jadi Amirul Mukminin, jadi Khalifatul Rasulillah, qasama zuhri rajulani, yang merusak saya itu hanya orang dua, yaitu alimun mutahattik, wong alim sing fasik, nomor loro jahilun mutanas. Jadi aku mimpin semua kacau loro, sing alim fasik, sing bodoh ahli ibadah. Belum menisan ahli ibadah, dia tidak punya pesona sehingga tidak menjadi panutan. Khusyuk wonten go tasbih ngalor itu, bareng takoki faraid. Wonten lanang wedok ditinggal mati bapake warisane sepundi? Sepodo-podo anak podo itu. Karena dia tidak punya kemampuan ilmu. Tidak punya kemampuan ilmu. Ape ra dintel khusuk, go tasbih terus khusuk ngomongan hati-hati. Nah karuan dek ning kelananan jin suwek-suwek. Sepundi hukume malah ora sing takok kan. Lha saiki kasus kok ning Jawa Timur sing wong bodoni miliatan. Umpama nganggo celana jin suwek-suwek tatonan. Terus muni iso gandane dhuwit. Kira-kira wong ngandel ora jawab. Dintel barokah ya. Ayo barokah ya. Barokah berpura-pura saleh dan khusyuk. Mulane mungkin tak rokok andang-andang perkara ini. Tak nganti khusyuk terus wong do konsultasi. Oh bahaya. Fasadu hadatin iku kan. Mulane sing ra ngalim biasa wae wis salat wis makruh, kok biasa kadari bariku bengak-bengok wis kok umume wong. Kaya kowe bar ngaji wis bengak-bengok wis. Bariku tuku sate klathak iku mulai. Mau ngaji apa? Wah pokoke jos. Jek baleni ya ora usah penting. Lama ini kan ngaji rata balim tambah kenalan sih. Wis kowe terus. Perkembangannya jelas itu tambah apa? Nah, pertambah ilmu udah meyakinkan. Wis ngono ae. Daripada pura-pura khusyuk jadi rujukan hukum jebule kok.
Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasi. Waktu balik orang goblok kami senengnya Ka'bah, nak tawaf nyekel-nyekel Ka'bah. Itu tidak bisa kita benarkan. Apa Ka'bah? Dia lupa orang ihram nggak boleh kena minyak. Sementara kiswah Ka'bah itu berminyak. Lalu nuruti khusyuk yo dramatis. Gue ngomong nangis nyekeli kiswah. So aku gadulan kue Ka'bah. Akhirnya tangannya wangi kabeh. Masalah kan? Nah wong alim kan gak masuk fasik kan. Tawaf gak bengak-bengok ya ora jelas. Tapi kan lumayan sah. Setidaknya gak kena gam karena gak megang. Meskipun ya kita tidak pernah ekstrim. Apa mesti kena minyak ya wallahu alam. Tapi secara umum kalau bisa dihindari ketika apa? Ikhram karena sudah masyhur kalau kiswah itu apa? Dingin. Nah seperti itu kan butuh orang alim. Ya saya ulang lagi halal seperti itu orang. Waktu Galeono konco ini kisah nyata. Sing cerita pulau Gus ketua KPI. Setelah wis ning gone Marwah petahallul, ngenteni wong sitok ora teko-teko. Teko rada kesemper. Jebule sing kuat mugeng ping 7 aku tok. Ping 7 14 artine. Dadi ngitunge sak tangkep. Yo paling khusuk sing ngene. Mulane kitab kan jelas sofa marwah marroh, sofa marwah sofa marroten. Lah iku dekne ngitungnya sak tang sofa marwah sofa sitok. Sofa marwah sofa dadi ping 14 lah kira-kira. Wis ngono bangga sing kuat aku tok. Tapi baru kesempet. Karena dia anti ilmu, jadi dikandani itu orang ngandel. Dia ini nganggo logika Jawa. Jajal kowe saiki kowe maro Malioboro terus mulai iku diitung ping pira? Bisa. Tapi nek ning sofa marwah diitung. Ping pindho. Nah cara aku ya bener sofa marwah diitung ping pindho. Ya diitung pindho to, Vin. Awas ke kriting ngomong. Kan wong kriting bulet. Kok disepura pengiran. Kula nu nate istikharah kan, tenan istikharah tenan mbek pengiran. Gusti kok iso sofa marwah diitung pisan. Marwah sofa diitung pindho. Ora cocok malah goblok. Oh, cakap jualan suwi. Kakek kenalan nih bodoh. Kali-kali nak ngaji fokus mutolaah sih, ora usah kenalan. Sampean budi, mutolaah. Kenalan ya senengane. Amit-amit tenan. Wis gak apa silaturahmi ben kok nganggur-nganggur. Nah, tak bedheki Mus. Yo, aku dhisik mikir. Ya misalnya ya. Kota ini terkenal Malioboro. Kowe mulai Malioboro terus mulai. Dihitung berapa? Bisa nggak Mas? Bisa dengaran rukun. Nah, misalnya, itu ya bener. Cara teori Jawa bener. Sehingga mau sing melok sai mau nganggep 14 mau. Terus kesemper mau. Aku tak istikharah jawabannya ini. Kira-kira jawaban ini. Itu mesti bener ya. Orang mungkin salah. Misalnya kowe jadi bumi. Jadi bumi semua mangkel mbek Ruhin, mangkel mbek Mustafa. Pas sampai mau Malioboro, wah caiki bernidai aku tita ini bareng balik. Caiki menang. Perasaan ibu bumi sih mbok injek 2 kali apa sekali? Enggak jawab. 2 kali. Loh iya. Bocah ora tau mikir lah. Lah aku iku lama tetep tak mikir tenan. Mergo aku kepengin syariat Allah iku ketok masuk. Misalnya kita di bumi sing diinjek. Diinjek Ruhin. Barang mangkat Malioboro, jadi liwat tak tenan. Barang balik nah jadi. Perasaan bagi yang diinjak kan 2 kali. Ayo bener di. Oh bener aku di bangku itu. Juga sing mulang aku. Bener kowe aku sing ngaji kowe. Ya min asrati saah aku ngaji kowe alamate kiamat. Lho kowe mbayangno dadi korban apa? Bayangno kowe bumi sing diinjek, pertama berangkat dititeni. Wah wong iki bareng balik iki meneh. Iki meneh. Wis pindho ngidaki aku. Balik meneh. Telu balik meneh. Apa? Mana aku tak angen-angen jen agama itu fidzarwati muntahal akal. Agama itu pasti di puncak akal. Kok cara berpikir luwih realistis. Ya cara kowe dadi tanah, wis angene. Oke tidak, parkosikal berdas. Mesti Ruhin, wah Mustafa kita bisa balik mesti dihitung dari Mustafa orang yang mau tak tangkap.
Ya ora iso. Bener ya kan? Saiki pinter kok. Wis paham. Berarti sofa marwah siji, marwah sofa loro. Mergo bagi bumi korban iku wis semane tidak nang video kan kira-kira. Nak kowe ra saleh, nak saleh seneng. Alhamdulillah tidak wis video ping 3. Nak nyidaki nabi sahabat kan seneng. Bareng didaki ora jelas-jelas ya. Wong iki meneh. Ya Hajar Aswad itu sambate ngono, aku putih. Bareng diubang ambune wong fasik. Jadi kira. Lan aku termasuk jarang kalau ngambung Hajar Aswad. Melok dimangkeli malah ribut. Angger ketok angel wis ora usah ngono. Nah ketoke gampang ya mergo sambate Hajar Aswad iki diubang ngambung yo wong. Nah, pas dia ngomong soleh seneng, pas Nabi Khidir, Sayyid Muhammad, Mbak Mun seneng. Bareng gabung pas, waduh, repotnya, sing akeh kira-kira di, nggak pernah ngomong bos. Aku tak angen-angen, jadi apa mana contohnya kayak HP ini malah ketoro, buat berat sampai peso, seret orang bekas. Ketika dibaleninnya, mesti beretan kedua, mesti kau nak ngomong. Satu kali tak berarti enggak membekas, tak ulang lagi. Ketika kembali gini tetap namanya kedua. Berat mana? Ketiga. Tapi nak neng lungo kan yang paling buruk kan pindah. Jane ku keliru. Tapi muni ping kali, muni paling buruk kali. Tapi sofa marwah itu kan masalah sing dipokokna kan sa'i ini yang dihitung itu jalannya bukan tempat tujuan. Nah kowe kan yang Malibu biro ping pisan Gus bener. Tapi nak perjalanannya harus ngomong pimpindo karena sing darani sa'i itu kan perjalanannya kan. Lha iya ta sa'i maknane kan ya sudah sofa ke marwah satu perjalanan, marwah ke sofa kedua. Jadi kayak bayangno jadi korban. Dong ya Pak. Alhamdulillah. Yo jogeman dadi wong jahilun. Jadi kowe nak goblok ora usah khusuk nemen-nemen bahaya. Mesti wong ngandel. Nak ngatur kena bawa alat utang wong. Agak mungkin mosok sering di masjid maca tasbih bodohnya akhirnya wong percaya. Biasa wae, maksudnya ya sing mau cuma siap ngono tok. Rasa khusuk nemen-nemen bener ora maksiat. Iku pesene guru-guru kula rasa sak nemen-nemen tapi penting mboten maksiat. Bar salat mengwiridan ya wiridan sak kadare. Rasa wiridan nangis-nangis. Sebelum bareng takoki. Waktu maghrib itu kapan? Ya kurang ajar dia maghrib. Karena daerah rano ajar. Bocah kok goblok ya rata. Mesti wong khusuk-khusuk tak waktu salat maghrib kok bangger sadar ya. Lah iya rano daerah ajar. Tak takut. Lah rano ajar. Yo ono ajar kok ora ono. Harus. Kacau. Aja jalan khusuk budaya wis. Salat jenazah ibu, semua hati mayit. Ya, mesti keliru. Nak wong alim kan takut salat jenazah apa? Nyolati mayit sing ora syahid, ora siket, ora mesti langsung spontan. Pengecualiannya ini yang enggak boleh disolati. Mesti orang bermayit yo. Repot. Lah itu tambah khusyuk, tambah dipercaya itu bahaya bagi agama ini karena nanti mempercayai orang sing bila ilmu. Paham ya? Jadi mulane wis bener koyo kowe wis bener. Ngaji sedurunge kenalan bengak-bengok mulai kita plastiki nak udan wis untuk apa wis jelas sebenarnya takut ikut ini kok Mas ngaji iya soalnya sing ngaji rame kenalan anyar we anan wis Mam di Kalimantan tak juga yo. Mam di Jakarta es dolar wis dolar. Sekali itu tukeran kita pencetakan apa haruman, aku apa baru jeli-jelan, gue perbandingan naskah. Nah orang saya ngono tak kayak dua yakin. Nah gue ngakoni ngono balik, gue stop sak Indonesia sering tuker-tukeran kita. Gue beda nopo cetak. Kadang kitab ibu kulo kelima saking kulo jadi pinjam. Kitab yang kuno. Kulo nu baca kitab Syarah Ihya nu saking kulit. Biyen buyut kula tuku jare adol sapi telu terus sarek ya. Saya saat ini regane namung 1.700.000 yen adol sapi tuku. Kok dicek tulisan tangan terus saya impor. Nanti saat ini nang tak buka langsung putung. Sekali dibuka langsung putung kertas ini saking nemu.
lama. Sekali-kali gue ngono terus kan, Kang kita cetak anak orang. Kowe di mana di podo iki? Kowe di mana kowe podo iki? Jol-jolan Kang. Wah, nang ngono malaikat senyum kondang. Jol-jolan nomor HP. Tapi sane ngono tiap hari. Ya sareng ngono timbang mbok khusyuk terus itikaf ning musala itu sendiri kan. Bali ora iso nglereni jebule rontok malah repot. Biasa wae, apa? Biasa. Karena tadi dawuh Sayyidina Ali, kuwatire Sayyidina Ali mesti enggak terlalu khusyuk, ditakoki hukum tetap ngomong padahal tanpa napa Terus itu dawuh Sayyidina Ali iku dinagomno ulama kok fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Aslinya dawuh Sayyidina Ali qasama dhuhri rajulan. Yang menghancurkan saya sebagai pemimpin itu dua orang. Iku wong alim fasik ambek wong bodoh ahli napa? Wah, orang bodoh ahli ibadah itu banyak loh fatwanya. Itu diam-diam menciptakan satu tradisi. Yang tradisi ini bila ilmu. Misalnya nyuwun sewu ya, ini misalnya lagi istighosah seneng-senenge wiridan. Terus ana supir taksi, bos tukang macul, bos bakul bakso, gak melok. Wong dijak ibadah kok gak gendeng. Dasar wong fasik. Itu kan satu kebodohan. Kanjeng Nabi ku darani wong golek rezeki ya ibadah. Tapi gara-gara bodoh dekne ngukumi sing adol bakso dijak istighosah ra gelem, dijak ibadah ra gelem. Padahal gue bagol bakso ya ibadah, satpam kerja ya ibadah, mergo tolabul halal ibadah. Paham ya? Tapi misalnya agama nuruti wong bodoh, orang-orang seperti ini akan kena klaim meninggalkan ibadah. Mau krono bersolat langsung nyupir, bersolat langsung ning tempat apa tapi nak wong alim kan gak ngarang hukum fasik. Oh, golek rezeki ku ibadah, dene dhewe ya ora ibadah padha wae mergo ya wiridan. Lah yo repote iku. Tapi kan lumayan dia secara hukum benar yaiku ngukumi tolakul halal ibadah. Tapi nak wong bodoh sing ahli wiridan kira-kira ora wong Islam bersalam langsung tentu ke dunia. Padahal cara Rasulullah tolakul halal itu wajib. Jadi gak sambung, budu-budu itu. Disalahno wong khusyuk, wong wiridane suwe ora karo. Mbok dukung nyalahno wong akeh. Semulane cukuman, wong ngono wis dihormati tapi kandhane Mbah ampun fatwa ampun mantep. Ateng daerah kula nek saya kenal. Napa ya? Kayak ada konsensus yang enggak ngalim ora wani ngomong, dadi aman. Terus wedi, wong alim wedi tenan. Masih wong khusyuk, wong macam-macam, wong alim wedi. Nah, contoh wong alime kadang ngimbul. Gak masalah bulat-bulat sidik tapi ilmune akeh timbang. Karena apa ya? Tetap orang alim itu khazanah ya. Karena dia yang mewakili hukumnya Allah mbek napa? Rasul. Boleh teruskan. Wa hal ataka naba'ul khosmi istasawwarun mikhrab. Wa hal ataka lan ana ta teka ka ing sira apa naba'ul khosmi. Mbon leres niki. Wahal ataka kula manani Qur'ane riyen. Wahal ataka ana teka ka ing sira ya Muhammad apa naba'ul khosmi. Apa critane wong sing tukaran atau critane makhluk sing lagi tukaran. Istasawwaru nalikane padha munggah sapa al-khosmu al-mikhraba ing mikhrabe Nabi Dawud. Mikhrab niku nggon imaman wong Arab nak darane napa? Mikhrab. Wahal tehal makna istifham itu makna istifham menaing dalam dene ku atal jubu gawa wa tasfiqul lan berantakno ila istima imam maring rumono perkara badhe kang sawise iki la istifham istasawwarul mikhrab Dawud tegese nggon pasujudane Nabi Dawud Masjid Dawud tegese nggon pasujudane Dawud khaitsumunihu sekirane den alang-alangi sapa ngake abdukula ing mancing ali ngatasi Dawud minabab di saking pintu lisuhlihi krana siku Nabi Dawud bilibadati lan ibadah. Ai khobaruhum tegese ana teko ing sira critane al-khosm wa qissatuhum lan critane al-khosmu. Khosmu itu satu percekcokan yang dilakukan seseorang atau malaikat. Istakhalu nalikane mancing sapa wong akeh ala Daud ing asene Nabi Daud, sapa siamu kok kaget sapa Nabi Daud itu saking wong akeh. Sajane ya ora wong. Wong ku Pak nyaten lho tengene kiai kuno, namanane wong itu satu fisik. Jadi tidak kudu manusa. Wong mbek manusa iku beda. Nggih, cara bahasa Jogja, wong mbek manusa beda ora. Wong ya manusa. Manusa ya wong. Keliru. Manusa iku koyo kowe kriting orang manusa. Nah wong ora mesti
Menuso. Lha nggih to, misale le wong jenenge watu kok dituthuk, wong jenenge wesi kok ditekuk ya ora iso. Iku wong Jawa namanya. Wong tapi gak menuso, bocah kok kandhanane angel. Kok tak diulang mulai pira Bos? 2000 pira? Ya kapan-kapan kayak Nobel. Ngaji terlama. Tahu kane serban kapan-kapan. Jadi uang itu ora kudu apa? Manusa. Misalnya mau wong Jawa, misalnya wong watu kok dituthuk. Pokoknya uang itu seperti itu. Pokoknya wong Jawa itu nakarane pokoknya ngono ora kena diterang. Ngono nangke protes. Lho Gus Pak manani wong padahal iki malaikat. Tekelek berarti protes. Istaqalu nalikane masuk sapa ngake ala dawuh ta ngasal jawab sapa si am kok kaget sapa dawuh minum sange wong akeh kalau padha ngucap sapa wong akeh la ta khofu di sira nahnu utai kita khusmani ku dua wong sing cekcok kila didawono farikone tekse dua kelompok li utawa bika sapa madani apa iki dawuh mapa blahu min domir jami sangi domir jama wakila isnade wong loro domir ku gimana wal khosmu walal wahid ucapno wong siji aksaran wa akeh wa huma te wong loro iki malakani malaikat loro jaa kang teka sapa malakani fi surati khusmaini ing dalem gambaran kaya wong sing lagi cekcok loro waqo akan tumiba lagu makati khusmani apa ma perkara iku waqo akan tumiba lagu makati khusmaini apa ma perkara dikira disebut apa ma ala sabilil fardin apa irdi mboten fa napa fa wa ain fa ayo konsensus ayo ono sing ain buka sing ain ngaco. Ain fa. Fa wa ain. Mujma'al ya. Mosok lah. Fa wa ain lho sing ana ain. Dibodoni lho. Kita pun ain ta. Hah? Ain fa. Ain. Enten sing ain. Yo sing fa yo ain sing ain fa. Memang kode bener ya. Asal sing maca ngalim tetep kode bener. Sing maca ora ngalim usaka. Sing bener iku ya kode bener ya pancen na'ala sabilil fardhi ing atase dalan pengandian. Maknane fardun napa? Pengandian. Dadi fardun maknane ora wajib tok. Fardun maknane napa? Pengandian. Na'ala sabilil ardi utawa irdil, ala sabilil ardil. Ing atase dalan nyinggung utawa nyindir. Kemilah di ain fa. Ya sain ya kena, fa ya kena. Ya sing jelas namanya fardun buatan fardu wajib tapi napa? Pengandian. Lau furi dokaga kana amruhu kada. Maknane napa? Pengandian. Cara kuno maknane diparil. Ditambi Dawud krana ngelingno Nabi Dawud alaihi salam. Alama ing atas perkara waku akan tumuju apa mami sang Dawud. Pun kula terusno. Wa kana ana iku lahu kedhe Dawud apa tisun songo wati sunalan 20 apane imro'atan bojone. Dadi Nabi Dawud bojone piro kan? Piro? Songo ta sampe songo? Wah. Dadi dia bojo piro kan? 9. Betul bojo piro? Piro Mas? Songo ta sampe songo? Songo. Mangan kabeh. Iku nak ngomel kabeh wah. Ono Nabi Dawud. Terkenal wong diselir piro? Nek ning Jawa-Jawa cerita raja-raja dhisik piro terkenal. Piro? 50. Kok sakit lho, piro. Nek raja-raja Jawa ning ketoprak ceritane piro? Selir. 100. Oh, kok kaya. Wah, aku khayal juga. Gak sing terkenal ternyata. Pakai itu mana ini? Nama di sini boleh. Di bucu bro. Watola balan saksun nesalahu ghiru. Watis una imro'atan. Watola saksun nabo. Watola imro'atan saksun. Terus watola niku kurang imro'atan saksun ini. Terus watola saksun ini. Imro'atan. Oh berarti kurang imro'atan. Watola balan kepengen sapa Nabi Dawud imro'atan saksun. Ing bojone wong lesa kang ora ana iku lalu ketisake sapa wiruhal yani bojo sitok iku. Wata zawa jalan ngawin sapa Dawud ha ing bojone calanang mau wada khala biya. Lan dukhul sapa Nabi Dawud maksudnya bar kawin biya kan imro'atan saksun. Dak bago ba'duna ala ba'din. Bago itu dadi latut sapa ba'duna sebagian kita ala ba'din ing atas sebagian.
Fahku mongko gawe keputusan sira benana antarané kita bil hak lan bener wala tustit lan aja lanjut sira tajur tegese aja lanjut sira saka kata jarae juru jawran wa dilan kula aturi mikno panjenengan ing kita arsyid kula aturi mikno panjenengan ing kita ila sawai sarat maring dalan sing bener wasati tarik tegese dalan sing pas aswab tegese dalan sing bener inna hadza satamne iki wa akhi dulur ingsun ala dini tegese agama ingsun lahu tiswati sunan aja dene ndi wedhus 19 yu abaru biane marah dan tembung nopo biya nak jane mar'a sing itu wali lan iku tetep ingsun waliya nak jatun te wedhus wafitatun kang siji faqala mongko ngucap sapa akhi akfil mbok yo gawe rumatan sira ning ingsun ha ing mar'a alni kafilah wis bentak rumah aku pisan wa az lan menangno sapa akhi ning ingsun wala badhe menangno sapa akhi ning ingsun fil khitab dalam perdebatan jidal tegese perdebatan wa aqara lan ngakoni bu iki sapa al-kharis sing liya ala dalik ing atase iki lan mengkono-mengkono kafalah. Kala jawab sapa Nabi Dawud lakon dolaman teman-teman dolimi sapa aku kakak ing sira bisual ina ajati kangen njaluk wedhusem. Lihat duma supaya ngumpul sapa wong hak ing ajati kailane aji. Maring wedhuse wong iku. Wena kathiranan sak temene wong akeh menal sulato sing boro-boro wong sing gawe aturan kacau. Sulato mencampur adukan masalah syuraka iku lae syuraka disami sing nyampur adukna perkara wilayah. Iktine dadi lajut sobat dhewe sebagian wong akeh alabak den ilal ladina amanu kecuali wong sing iman wa amil sholihat wa qalilum lan sithik banget lan iku sithik banget hum utawa wong-wong sing ngono. Mate lafat mai tak kidin kilati krana nawkiti kesidikan. Dadi wa qalilum lan iku sithik banget. Dadi nak maca kudu langsung wa qalilum. Dadi wong Arab nak muni kathirun wa akeh, nak kathirum ma akeh banget. Kalau qalilun sithik, nak qalilum ma sithik banget. Nak jahilun bodoh, nak jahilum ma sembarang pokoknya terus nanti. Fakola mengkodawas likil tak kidil kilah krono kiti kesidian. Fakola mengucap soal malakani malaikat loro soideni kali munggah karoni fi surataihima. Ing dalam gambaran asline malakani lah sama maring langit. Qadar rajulu ala nafsi. Qadwas mutusna sapa arjulu lanang ala nafsi melarat ing atase awak dhewe rajul. Fatana ba mongko eling sapa Dawud Nabi Dawud. Qala ta'ala wa dhanna Dawud. Lan dadi yakin sapa Dawud kona tegese dadi yakin sapa Dawud annama fatannahu annama fatana tene muji ingsun ing Dawud awqana tegese ngumibana ingsun ing Dawud fi fitnatin ing dalem coba baliyatun tegese coba bi mahabbati lan senenge Dawud til kalmar ata ing kono-kono wong itu fastaghfara wa qadiyal sura Nabi Dawud rabbahu wa kharra raki'al wa anat lan junggal sapa Nabi Dawud raki'an khalir rukuk sajidan terus kali sujud. Maksudnya Imam Suyuti kuatir, kayak maknani rokian pun aku sholat rukuk tok. Mengenai Imam Suyuti urun sajidan ya rukuk ya. Enggak tambah ya tahiyat pisan salah. Cek goblok kayak ngono Imam Suyuti ngejak wong ya. Rumangsane kene wong goblok ngono. Amit-amit tenan. Aku nak diterangno yo kadang tersinggung, tapi kadang ya setuju ya ono wae sing ora paham. Tapi cek nemen nek. Wa ana falan. Kalau itu nak bermangan lapi terus. Berarti rasa ngombe Pak, langsung lap-lapan. Ya bermangan urutane ngombe terus ngelapi. Tapi misalnya bantah, mulane cangkem elek jadi terus sing ora bener-bener. Kecuali cangkem elek karena kecerdasan, itu boleh, memang harus gak ngono ruwet punya. Kalau wong wiridan bersolat, salaman ora dalile, wiridan ora dalile. Yang ngono HP ora dalile, betul. Ya salaman diprotes, bersalat salaman ora dalile. Tapi bersolat ora ngono tapi ono dalil. Lah ngono iku pancen tapi yang padha ra jelas ya, wis padha ra ono dalile. Mulane cara kula bersolat salaman piye ya oleh bagi sing salaman. Ono HP ya oleh. Cara oleh nyolong HP. Karena apa ya? Kalau dituruti gitu tuh gak ono bare. Karena logika yang terbangun tuh sama-sama enggak ada sanadnya. Mau pinter-pinteran ngomong. Kan repot kalau seperti itu tuh repot. Misalnya kayak sholat, lo beberapa kali melihat orang-orang alim lali rakancingan. Kayak milih di misalnya lali rakancingan, terus kadung takbir, milih terus no kancingan apa bubuk barno. Mesti ulama itu berdebat, ono sing milih barno dan fokus khusyuk, ono sing milih itu gak khusyuk kancing no. Cuma jangan ada gerakan sing no 3 kali dapat berturut. Hal-hal seperti itu gak ada selesai. Karena Nabi hanya ngendikan nak sholat itu sing fokus, nak dulu hadis fokus, ya berarti rasa kancing no. Tapi nanti kalau nak sholat itu macak sing pantas, api ya di kancing. Tapi milih di. Seperti itu tuh nggak perlu diperdebatkan. Mulanya Dawe Bali maksum tentang hujjatu ahlussunnah wal jamaah. Wong awale wis perdebatan yang tidak min azaimiddin, tidak termasuk keharusan sing paling pokok.
kok jadi khilaf ulah opong dari awalnya hal yang tidak kan enggak fair barang rapi prinsip bae kok dadekno percek sale kunut bera kunut awale wong kita sing kunut wae darani ya sunnah sing ra kunut ya darani ngene iku ora batal salat kok geger ulah opo ya tak baleni sing ora kunut ya ora darani nek kunut itu batal sing sering kunut ya ora darani ngene iku wajib kok terus debat itu kan ya rugi ya mestinya kan ya biasa kowe salat kunut ta ora aku kunut sing salah ya sing ra subuh iku. Nek mesti salah ya sing ra subuh iku aneh-aneh. Wa ana balan tobat sapa Nabi. Ya kula tak cerita sekilas. Biasanya seneng ya wong urusan wong wedok. Nabi Dawud itu nabi. Iku syariat sedurunge saiki. Eling-eling ya Nabi Dawud iku nabi sing di syariat beda mek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nah bojone iku 99. Tapi jenenge wong lanang roh bojone Uria iku cek mides. Bojoku sangat rosong, tapi ra ono sing koyo iku. Mengane wong nek swayoan malah wayo terus. Mergo dekne pengalaman malah. Ada bojo Sito elek terus kapok ora kepengin meneh. Kemungkinane wong kan gak jelas. Ono sing milih Rabia iku ben marem ora kepengin wayo. Iku ya mungkin bener. Ono sing malah wali justru roh enake wong wedok potensine kepengin wayo. Mergo di bojo ayu enak terus kepengin wayo. Ada bojo elek terus kapok. Orang kepikiran, bahaya mergo trauma. Juga bocah uga enak. Mesti wong kan bandingno mek awake dhewe. Ki milih ndi? Cara ditakoki teori, sing potensi kepen wae sing bojone ayu apa bojone elek? Ayo jawab. Gak yo cara polling. Gak jawab sitok-sitok. Lho ora iki latihan ngaji. Sing potensi kepen wae sing bojone elek apa ayu? Elek mergo kepen rasane ayu. Tapi sama sing bojone ayu mergo ketagiane milih ndi. Misale ana debat ngono, menang ndi? Iki ngotot. Milih ndi? Wis ngene wis, pakanane pakanan. Wong bar mangan gak enak. Potensine kepengin mangan meneh, kepengin ngrasakno sing enak. Saiki ana wong bar mangan enak, potensinya kepengin meneh mergo rasane nak mangan iku enak. Dadi padha wae asline. Ora tau mikir kok pun mau ngojak ngaji ra to. Bener di. Lah saiki misale wong wis mangan jenis makanan 90 sama. Kira-kira kepengin wareg apa kepengin tanduk? Kira-kira. Wah, iki berarti Nabi Daud kabeh. Bener-bener kaum lelaki. Walhasil akhirnya Nabi Daud itu bojone pengawal jenenge Uria. Mbok piye ceritane zaman syariat iku walhasil Nabi Daud kasil ngerabi cah iku dipegat terus iddah entek. Ya seorang lagi kita harus ngomong secara fikih. Dipegat sama Uria kemudian iddahnya habis baru denengan Nabi Daud. Ora kok ijek bojone wong dikumpulin Nabi Daud awas ya nanti. Oh kafir tenan. Nabi itu maksum napa? Nabi itu napa? Maksum. Bon. Kula terusaken. Akhirnya Nabi Dawud itu rojo kan, rojo itu terjaga. Pintunya Nabi Dawud itu lapis 7. Nggak ada orang yang bisa masuk kecuali tanpa izin beliau. Walhasil singkat cerita ketika dia pas iktikaf, tahu-tahu ada orang di depannya. Tentu kaget. Karena normalnya seorang raja yang mau bertamu itu prosedur. Waget, fafazi amindu. Barang kaget dari wong loro mau. Tak usah kaget, tenang wae, la takhaf. Kaget itu gak penting. Sementing kita punya masalah itu selesai. Wes Nabi Dawud terus fokus. Masalah mau. Iki dulurku di wedhus 90 songo. Saking rakus yang disitok itu dijaluk. Jawab sing adil, sing bener. Nabi Dawud pede, wah wong dolim. Di 90 songo disitok dijaluk. Itu jelas wong dolim. Wes dolim tenan, yo dolim. Ya wes. Ya apalah nak kowe sadar terus minggat, malaikate terus miber lho kok miber. Ya apalah nak kowe sadar. Iku aku lho. Jadi para malaikat itu apa? Miber terbang. Ya terus apa? Sadar. Oleh muni yo qadar rajul ala nafsihi sampai wis sadar. Sakene ngene yo aku bojomu 90 songo. Kancaku duwe sitok wae. Cek nemen ya. Terus akhirnya udah nenek, tapi baru kayak itu Nabi Dawud terus ibadahnya itu over. Sedurungnya wis nemen jadi tambah over. Aku nak nangis itu nganti suket tumbuh sangko loe Nabi Dawud.
Nah makanya khosmani buat maknanya wong, tapi nanti prakteknya itu malaikat. Jadi malaikat itu terbang, terus nopo ambil menikah darajul, nah itu nunjuk nona, nopo nyun sewu nopo jenenge, dadani wong itu oleh nganggo takrif, takrif itu melameri. Masyhur kan di cerita-cerita itu ada orang tua wudu salah, diloro iku wong tua, orang diloro iku wudu nih salah. Terus ada kearifannya sahabat, ada kearifan seseorang, ngajak kancane, ayo wudu bebo salah terus tak tegur. Terus dari teguran itu wong tua tadi belajar dari dialeknya tadi. Tapi jenenge takrif disalahno langsung gak pantes. Akhirnya gawe semacam koyo adegan drama sing dadekno napa? Ngerti napa sing dadekno? Ngerti. Iku oleh, ya mulane iso diwaca ala sabilil fardhi itu pengandian atau ala sabilil ardi itu apa? Nyindir napa ya? Jelas harus diperdebatkan. Artinya gini, kenapa itu dikatakan fardhin? Kan malaikat ini kan nggak ngalami duwe wedhus, kesangone nang ndi. Jadi orang kok misalnya Nabi Dawud, aku itu malaikat di wedhus 99. Aku malaikat di wedhus sitok, lah dulurku duwe 90. Lho aku di sitok kok wedhusku dijaluk. Mesti Nabi Dawud kan takok. Lah karo dene malaikat kok di wedhus barangan kan malah panjang. Mulane iku ala sabilil fardhi, maksudnya itu malaikat itu mengadu ngene lho, kowe ora usah bukat kaget. Sing penting ngene, andekan aku di wedhus 90, aku di wedhus sitok. Dulur iki duwe 90. Lah awake ku sitok kudu dijual lho dulur. Sing dolen sok, sing dolen wis di 90. So, cek aku sih wis di 90 songo cek kepengin duwe sing sitok. Wes ngono ya, yes. Apik kok sadar terus terbang malaikat. Iku jenenge apa? Qadar rajul ala nafsi. Ayo terus akhirnya Fatanab Dawud, akhirnya Nabi Dawud lain nak iku kasusnya beliau, masalah beliau. Ya tentu ya tadi kita tidak ikut-ikut, pokoknya walhasil Nabi Dawud dalam hal ini ditegur dan zaman itu di syariatnya zaman itu di syariatnya ya mau ke malaikatnya miber, malaikatnya miber atau terbang, terus wah. Tapi sedurunge terbang di qadar rasul ala nafsi, cara Jawa ya apik lah. Kowe eling nek kowe dhewe salah. Dadi qadha wis mutusno sapa ar-rajul wong lanang ala nafsihi melarat ing atase awak dhewene rasul. Akhirnya Nabi Dawud ngerti, terus semenjak itu beliau masya Allah tenan napa istighfar. Kula waca sekian bentuk istighfar. Kula waca sithik mawon. Cara subhana khaliqin nur, subhanal ha'il bainal qulub. Ya ada yang dengan Nabi Dawud sing kula harun ya. Kula waca itu. Subhana khaliqin nur ilahi khallaita baini wa baina adwi iblis. Falam akum li fitnati ifnazalat bi. Ya Allah, Engkau telah pernah membiarkan aku dan iblis tanpa ha'il, tanpa pembatas, sehingga saya tidak kuat melawan fitnahnya iblis. Maka subhana khaliqin nur, maha suci Engkau yang menciptakan nur, tolong nur jenengan alirkan ke saya atau pandulah kami dengan nur jenengan. Jadi barokahnya kesalahan itu terus Nabi Dawud masyhur terus wiridan terus menangis terus. Lah niki pangeran nyembadani nangisé Nabi Dawud itu sampai dosa akeh terus malih napa gunung melok baturi terus napa manuk-manuk melok baturi. Mergo tasbih Nabi Dawud itu punya makna punya makna yang lebih justru setelah peristiwa itu. Justru setelah peristiwa. Saya baca lagi, saya teruskan. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah wa innama yang guru zalimun min tarfin khafi. Ya Allah, mata saya ini pernah maksiat kepada Engkau dengan melihat perempuan yang tidak mahram. Lalu saya ini nanti pakai mata apa untuk melihat Engkau? Mataku tahu tak lucu. Ayo gue ada roh pangeran, ayo. Ayo jawab ya, roh pangeran. Dengan mata apa saya melihat Engkau sementara mata ini? Gue pernah apa sering ya? Nabi Dawud mau pernah. Milah di. Ya Nabi Dawud itu saking wedine pangeran. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah.
Pasti saking tahu dirine nanti nopo salah. Ya tentu salah itu menurut perasaan Nabi Daud karena hakikatnya Nabi seperti itu sudah wakana amruwai qadarom Madura ya beda Nabi dengan kita. Mereka kata yang ceritakan dari 99 istrinya Nabi Daud itu Allah tidak mentakdir punya turunan Nabi. Dan Allah menitipkan turunan Nabi justru dari perempuan yang kontroversi yang mendapatkannya lewat jalur kontroversi. Makanya gila hikmahnya Allah membuat peristiwa itu adalah akhirnya Nabi Sulaiman lahir ya dari ibu yang kontroversi. Wah, itu udah semangat. Soalnya ibu babi hasanatil abror sayyatul bukhara. Terus kok budi kok. Guys pokoke eling-eling ya. Ya sekali-kali kita maca donga iku. Bi ainin anzuru ilaika. Saya lalu nanti melihat engkau dengan mata apa? Karena mata kami pernah dipakai maksiat. Maksudnya Nabi Daud itu pernah, anak gue sering. Jadi redaksinya kok dirubah. Subhana khaliqin nur ilahi kaifa yastatirul khati'un fi khotoyahum dunaka wa anta tusaiduhum haitsu kanu. Terus kalau nak sowan jenengan apa delik-delik sepundi. Orang-orang yang salah itu ketika sowan jenengan mau bersembunyi di mana? Wong zaman salah ya jenengan nyekseni, saiki jenengan nyekseni. Terus kula kan delik teng pundi. Terus tawari cara istighfar kan dosa akeh, tawari rumono. Engko waca. Tapi nek waca malah salah, malah kacau kabeh. Terus wae rumono. Subhana khaliqin nur. Ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati. Subhana khaliqin nur ilahi ighfirli dzunubi wa la tubaidni min rahmatik bihawani. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami dan jangan jauhkan kami dari rahmat-Mu. Pokoknya ngoten terus sama kata arba'ina yauman la yarfa'u ra'sah. Gak tau ngangkat siraya khatana batal mar'a min dumui ainihi. Jadi nganti suket iso tumbuh sangka nangise Nabi sinten? Daud. Hatta ghatta ra'sah terus beliau dulu terus gak wani buka ngangkat siraya. Fanujaya Daud ajayun anta fatut azam anu anta fatusqa. Amazlumun anta fatunsor. Daud kowe kok lunak-lunak iku apa lesu tak keimangan kowe mboten Gusti kula saking sungkane mbek jenengan. Jadi Nabi Daud itu nak berdosa iku ora tau ndangak 40 dina. Nah kowe kira-kira mau pirang jam istighfar. Ya lengen dosa kuat pirang menit. Wah, para umat meneh dosa meneh. Tapi ora apa menyegak Nabi wis makome wis maksimal. Faghfarna mongkone pura ingsun lagu maring Daud dari gak mengkono-mengkono kesalahan. Wa inna lagu lan sak temne ikute Daud ingkang isa dingi kita la zulfa yatina ana keparakan. Ai ziyadata khairan tegese ana napa ziyadan tambahin apa? Keapian fit dunya ing dalam dunya wa husna ma'abin lan apike napa? Nggon bali marjin sing bali fil akhirat dan akhirat. Ya Daud ina satu ningsun jana gawe ingsun kang sira khalifatan ing dadi khalifah fil ardi ing dalam bumi. Jadi maksudnya ini ketok nak salah wis istighfar itu orang akan dikembalikan sesuai semula. Nabi Daud tahu kan salah. Tapi tetap diangkat setelah tobat tetap diangkat jadi khalifatan fil ardi iki nunjukno wong tahu salah wae asal tobaté tenanan tetap berhak mimpin lagi. Buktinya Nabi Daud sausé salah tobat, ya salah Nabi Daud coba kok salahmu. Iku tetap dianggap inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ya Daud inna satu ning sun ja'alna gawe sun kang sira khalifatan dadi khalifah fil ardh ing dalem. Manane khalifah tudabdiru. Tegese ngatur sira amrona sing urusane manusa. Fahkum mongko gawe keputusan sira benan lan antara manusa bil haqqi lan hak. Wala tatabi lan aja anut sira, aja anut al hawa ing hawa nafsu. Hawa nafsi tegese hawa nafsu. Nak kowe anut hawa nafsu fayudillah mongko nyesatno apa hawa nafsu kakang sira an sabilillah sanging dalane apa. Kena dadi pemimpin nak nggih keputusan sing hak aja nuruti hawa nafsu. Nah kowe nuruti hawa nafsu kamu akan tergelincir dari jalan yang benar. Ayane dalil iki tegese sing boro-boro dalil adalah tidak mudikno ala tauhidih ing atase tauhid Allah taala. Innal ladina satamna wong akeh ya diluna kang sesat sapa ladina ansabilillah. Saking dalane Allah
Anil iman itu sang iman billahi kana wa lahum tetap kedue ulaika ada pun siksa sadidun kang banget. Bima sebab perkara nasu kang padha lali sapa ngakeh dinis yani tegese laline wong akeh ya umat hisab ing dalam dina anane hisab. Dadi wong mandi dosa mergo lali anane hari pembalasan wis jelas. Terus ana wong nganti dosa sampai salah iku mergo lali hari napa? Hari pembalasan. Ini jelas innal ladzina yadilluna an sabilillah lahum adzabun syadidun bima nasu yaumal hisab. Bima sebab perkara nasu kang lali sapa wong akeh dinisyani ing tegese sebab lali wong akeh yaumal hisab yang dalam dina hisab. Sekedap iki kula penerang kangelan perkara Nabi Daud iki. Kok cak akeh bojone iki. Mboten kula penerang niku kan nabi-nabi mimpi hasanatil abrar sayiatul mukarrab. Kula tak golek takdire. Malaikate ku pira to jumlahe? Pira umumé wong pira? Wong loro apa kelompok? Kan itu ada perdebatan, malaikat itu loro, apa dua kelompok, apa dua orang? Kita milih nanti, dua kelompok, apa dua orang? Bantah meneh, itu orang wong, tapi malaikat. Angel, sorry. Enggak boleh nak bahasa Jawa, wong orang. Wong jenenge gelas, nak ceblok ya pecah. Itu nak wong ujung nih, gak ada umumnya. Nak cara panturan, bener. Wong jenenge gelas ya pecah. Nah ceblok ya pecah. Iki ana kata wong ae. Wong lu gak mesti. Wong gak mesti manusa ya pinter ta bos ya pinter. Hah? Bener ya? Terus malaikat itu mau miber. Miber itu maksudnya gini. Miber kok terbang. Saya kalau tak mau jenak, pun santai mawon, cinta banget. Senang mereka cerita itu sama sama. Saya miber. Saya tahu kalau wahuma malakani, nah teng tafsir ini kila huma Jibril wa Mikail. Tapi kila ada yang mengatakan malaikat itu jadi Jibril. Kita tahu orang lah, masa urusan mono kok Jibril. Miber. Oke, kalau wajar. Karena di sini itu ada beberapa Israiliyat yang salah. Kalau Israiliyat yang salah itu begini, kalau terang lah, saatnya Nabi Daud. Kalau kan ngomong malaikat itu terus miber. Sama ngomong, itu Nabi Daud itu kan nak jari cerita Israiliyat. Dia mereka yasa Uria kan melok perang. Jadi hasil dia mulai senang bujune Uria, terus dia ngerekayasa Uria akan melok. Ya memang ada perang tenang, tapi rontok dungo ben mati. Ya akhirnya kan mati tenang. Ya kan rontok tenang. Ya wes akhirnya terapi. Itu yang Israiliyat. Ya cerita ini kenapa? Israiliyat. Jadi kita perang jadi sisi Israiliyat. Nah cuma kalau sing kepikiran itu sebenarnya tengeri cerita hujan itu. Wakana dalika jaizan fi syariati. Memang seperti itu boleh ning syariati Nabi sinten. Jadi makanya kan cara ilmu usul fikih ngaten ruwana. Syariatuna syariatu man qablana illa madallal dalil ala nasriha. Jadi secara umum syariat kita itu ya mirip-mirip syariat orang sebelum kita. Asal tidak ada dalil kalau itu dimasuk dibatalkan. Termasuk dibatalkan adalah jumlah istri. Dulu itu ya memang Nabi Daud ya betul mungkin istrinya segitu dan itu ya lazim mungkin di era itu gitu lazim raja-raja kita kalau lihat film-film kan memang ya versi buku, versi film kan istrinya gitu. Sementara kalau kepengen jenengan hanya boleh mengikuti cerita yang apa tadi tidak usah perang gitu. Pokoknya kalau wajar. Masal mufassir ala anak Dawud saala Uria bitolaki zaujati summa ba'da wafa'i iddatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha. Kita mengikuti ini saja. Memang Nabi Dawud secara fair minta Uria menceraikan istrinya. Kemudian setelah iddahnya selesai Nabi Dawud
menikahinya, ya setelah nikah ya dakhala biha. Jadi kali ini ya saya ulang lagi, buatan kersane fair. Jadi itu saja yang kita terima. Jangan cerita yang tadi yang ngomong apa? Perang. Dua kue maksudnya. Ya. Masal mufassiru ala Dawud sa'ala Uriya tola qazaujati tsumma ba'da wafaidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha. Wa huwa ahadu aqwali salah satin. Ini salah satu 3 kaul sing dinukil para ulama. Ya, kita milih ini saja supaya jelas tahu. Kenapa saya terangkan? Karena kalau di sini kan hanya di Jalalain hanya ada keterangan, kemudian Nabi Dawud menikahi itu. Tentu kan ada aturannya, nikah itu syarat sahnya di mana? Perempuan sudah tidak istri orang dan iddahnya selesai. Supaya fair memang di kitab ini mentangkan Nabi Dawud minta. Jadi kamane terang-terangan. Ya cara kowe bayangno saiki ya lucu tenan. Ya ora usah bayang ngono. Ya ora usah napa? Ya, jadi kalau mau bantu jenengan jadi masal mufassiru ala Dawud sa'ala Uriya gitu lagi sejati summa ba'da wafaidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha wa huwa ahadu aqwalin salah satu. Tapi setelah ngalami itu justru Nabi Dawud itu wiridane tambah tenanan terus fastaghfara rabbahu wa kharara raki'au wa ana. Dan kesalahan itu tidak mengganggu Nabi Dawud tetap diangkat jadi khalifah. Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah. Terus di mana yaumul hisab sukat lari dina hisab. Al mutarotabi kang kasusun ali ing atase nisyan apa tarku meninggal wong akeh alimana iman. Walau aikonu lamun yakin sapa wong akeh yaumul hisab kelantaran jadine dina hisab. La amanu ini man sapa wong akeh dunya ing dunya ini wong akhirat sabar. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan.